Babu, alo babu. Ambyaan kaya wong jala, krubuten kaya menjangan mati. Ora-ora yen dewa ruci tinggal gelanggang colong mlayu. Mara kaki tumeling akasa sambato marang wong tuwa lanang tumungkul ing pratiwi sambato marang wong tuwa wadon janji ora ilang kewayanganku kekejero kaya manuk branjangan kopat kapinto kaya butute ula tapak angin kuwi yo mangko tetepmu cendhek gedhemu cilik mung tujune sinung swara becik Sura Sudira suwuh brasta tekapulah Darmastuti sapa sing mari cidra ing kono wahyune bakal sirna wahana kuwi kanton mrapte kece paling kece Satgan setan paling kobra
ing naes pati aran patih suwanda lelabuhan nipun kang ginelung tri prakara guna kaya urune kang tenan tepi nuhoni trahu perkenjang pak pong buk bolong di negara wong kali pepe ngidul liline he para dewa kabeh padha rohanira mula ora ana jeneng mok kalamuta donya hawane panas para pejabat padha usrek le gawe tatanan dhewe-dhewe geger matumpo-tumpo padha-padha agama padha tumbuk bentus geger perkara ijazah palsu pengadilan hukum kang ora waradin lan ora mandeg sak nggon-nggon. Apa to sebabe kang kaya mengkono malah iki kepara ana. Pajek-pajek bakal diluru temeka desa-desa. Temeka ngomah-ngomah. Kendaraan sing ora pajek bakal diluru marang para pejabat. Bondo negara wis akeh ning pejabat rumangsa kurang syukur anane mung kurang. Kanthi cara gedhekake pajak sing tanpa pitungan ora urung mung para kawula sing bakal nampa katandhang. Bojo-bojo sing rong sasi ora mori bojone dibalik karo negara. Kula dhewe kuwi contone. Negara sing usrek ora bakal bisa mari lamun karana manunggaling pejabat marang para kawula. Negara kudu diruwat. Ning sanadyan to mengkono sak bejo-bejane wong lali. Isih beja wong sing eling lan waspada. Mula he para manungsa padha eling lan padha tobat. Para dewa tumeninggal paringa katentreman utamane kunjuk pamangkugati. Bapak Supardi, Ibu Sri Lestari. Anggone bakal ngadani mboyong Sekar Cepaka Mulya Margiya putra putri mula kang mengkono Bathara Kumajaya Kumarati. Tumelinggal tumuraning Marcapada paringa wahyu jodho tumrap Rara Ayu Anis Ariska putut Prabowo. Dadya keluarga sing berkah barokah, keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan istiqomah. Ulun pepuja gandeng iki entuk tangga kanggo ndungkap wanci supaya bisa kasebadan. Saka kayiwangan nuwun puja kunjuk Bapak Supardi sekalian muga-muga tansah pinarengna, panjang yuswane, berkah rezekine, kuwata mamong putra wayahe. Ayo para dewa, wis padha wareg jatah rokok wis komplit. Waton lanang cekelana gaman brongkatkin Pramakarti bareng para dewa. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo.